Halo Lur, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe di Teras Production. Oke, wis to manut aku. Penak. Oh, keting aku. Kancane pikirmu. Oke. Ana notol plengkang malah ombo kuwi to. Potong amu kok. Eh Ren, kowe lek gak kesusu to? Lah nyapa to, Dol? Lek gak repot takon menari genteng kuwe. Bocor kabeh banjir. Lah mosok sampe banjir. Gedang goreng mulak ya kerut kabeh no. Maksud kuwi gentenge lho Ren, trocoh kabeh. Ki kok ora kena digawe no warungku. Oh alah. Ya engko tak benakne kok. Piye iki, Dol? Dek endi? Kaen kono lho, Ren. Piye, gendeng wis do benake saiki? Ora, Ren. Taun ngarep lho. Ben sedeng amblek warungku. Enek ndol lho. Enek nek mburi jiwon dhewe ya. Landi to mintul jare ndo nek mburi ora enek no kok. Oh, lah kaya apa? Aduh, ya gak. Enak apa tuh, Rin? Alah, kilo Dol. Kena ricu uli tapi loro ya. Iki gedang rong tuwek ngamuk ora kenggo. Umumnya wong nandur gedang ini suwe-suwe saya duri. Lagi kok saya ndek. Lemes bisa. Persis gedang yang gali ini. Bayu. Jelek iki jenenge orang ngetengi warung. Tapi ngelepi kuwi ya.